Nek iso jawab tak gendong. Oke. Barang cilik apa sing diemut mari ngeses karo dangak-dangak? Yo iki. Ngeres. Lah apa? Ngemut rokok iku lho. Jo kuatir Mas, senajan aku rondo tak jamin jek jos. Jos opone lho, Dek? Awak kekar moto sipit senajan longgar pinter jepit. Iso jawab pantun. Iso lah. Mangan pelem gelar kloso. Kalem-kalem jare ra krasa. Kulit nongko rasane pahit. Barang digetno kok jerit-jerit. Lho Le, iki pacarmu toh? Iya, Mak, mantumu. Raupo sik terus ijolno Santai, Mak. Bunga sepatu bunga dahlia, kalah ayu menang setia. Ojo nang warung ae lho ana kumbahan. Lah, pean yo kok HP-nane delok TikTok sedina-dina. Tuturi handayani dituturi malah ngandani. Le, anakmu piro saiki? 5, Mak, putumu lanang kabeh. Loh, bojomu kok gampang manak kaya kucing to, Le? Loh, Le iki sapa? Calon mantumu, Mak. Kok gue di ngene? Lah iki asli wong to, Le?